Tapi ya para tahu selfie ya. Selfie pagi-pagi. Kok ngene ya? Apa mau HP ini apa? Masih wonge lah. Alhamdulillah. Iki posone ya ora cukup sampai bar dilukas bodoh. Iki kudune tuh ya aku tuh nyiapno sangu bocah-bocah ya. Wayah-wayah ngene iki nake dikeki piro ya? Wah, semoga dikeki ya bocah ya paling 2000 3000 ya seneng ha. Asik. Aku jan-jan nanti jios tenan loh. Iki iki lapo ya. Iya. Gitu ku merton gembales kemplo karo bocah siji ra trimo aku. Mak. Astagfirullah. Selamat pagi, Mak. Poga pagi. Biasane ora tau poga pagi gayam lho peng-peng. Santai lah Mak, ini kan bulan puasa, harus sabar. Mak iki wis tuwa, kaget ya. Maaf Mak. Mak iki mau sanguku Mak. Yo, tapi dek ojo ngono ah. Ngene ya Mak, aku tenan cocok Mak, tapi awas. Angger sampai kowe kuwat mokel, tak hotel kowe. Yo Mak, mau pak enak dia kok gak ono? Wonge nak sawahmu lho. Ya wis ya Mak, aku tak jalan-jalan dhisik. Assalamualaikum. Zuwana. Wes, pisan dhisik. Kosong ah. Apa menurut ledakannya? Tak kasih. Kau mesti kau tekan mana? Oh, ya. Lihat kau dulu. Judul aku kono lo yo. 1 2 wah yang melempar saja 1 2 3 wah 1 2 3 wih perjalanan itu Mas Jo. Pose-pose tak sanggup. Masuk. Tapi nganu cocok iki. Kan aku ndak iki wis dibeli tuh si bocah loro, bocah tikus loro iku. Aku seorang gepeng etit belit yo sih. Pokoke ra trimo. Iki enake iki alok nggo tuku bahan mercon. Dinggo balas dendam cah tikus loro iki. Tikus loro iki kudune nek ora dibobes karo mercon ora punah. Iki enake iki nggo tuku mercon. Tapi kan mercon juga mungkin semene ta. Ketoke iku yo sekitar 20.000 lah paling gue modal merton. Sing 20 nek gue lapo. Masuk. Gemokel. Wetengku ngeleh pas, ini cocok. Mokel. Mokel.
Iya Jo, ikine bagus ha? Ini ngerjani gepeng. Iya. Tapi yo ora kepikiran aja kene nggowo mercon. Juk aku nggo mercon. Heeh. Wah, jane denger ngono nggowo redengan sing pak-pakan aja. Nanggo semono bedhe layan. Tapi kok kowe ngono Jo? Di nyemplung. Lah aku iki mbok jorokno kok. Curang piye? Jorokno Apa? Nah, terus sepatu we ngasih sawene ra ukur. Ora sapa iki, Joko? Masukane gepeng, masukane gepeng. Ayo, Joko. Ini, Joko. Wow, ora. Pulang omah iku, Jo. Kon mau. Nggih. Sepatu ndek ketemu ah. Wis, Ya wis kene, Jo. Iki awak dhewe hati-hati. Yo, anu. Sepatu pokoke gepeng maring kok. Menyerang balik dengan cara anu, Jo. Sat-sat ngono, Jo. Ada kudu nyap-nyap benteng pertahanan. Apa ngene, Jo? Gawe benteng. Oh, tapi isine nganu bahan pokok persenjataan. Yo, Oke. Dadi yo. Tapi nganu Jo, siapno sik yo bahan-bahane. Yo. Oke, Bos, gampang. Siap. Pede ini. Silir. Info. Mokel. Bio. Sangoni mak ini. Cocok. Uhuy. Panas. Kok kayak anak. Loh. Itu malam buka resek kok bocah. Apa mongkar saya udah. Kacau. Sedap. Sego brabuk. Mari weteng kenceng. Mantap. Nek wis wareg bariku terus nggih mercon. Pokoke ra trimo. Salah kemplo mledos aku. Pokoke ora trimo. Mangisi wetengan ngeleh ini. Bismillahirrahmanirrahim. Main iku cah iku tenang. Juwewer kupinge pedot. Isi weteng bariku nggih mercon. Cocok ora? Disangoni makane ra digo ngene udah. Ben wareg. Kiwa gede-gede nih. Mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Pak, Apa lapo? anu Pak, iki mau dikei wong Pak. Terus Apa tak pangan? poso ora? Poso. Tiba pangan. Ampun Pak.
kudu capok legrang barang apa rapi ya. Ngeleh. Pisan ya. Poso Pak. ora kowe. Ini apa? Hmm. Kan poso. Pisan. Pisan niku ampun ora. Pisan kupang. Ampun ora. Allah. Ya. Ketahuan mokel ya. Piye kowe? Bare. Wis. Ketahuan mokel. Kurang profesional Gede daplok. Mumpelan. Sok kudu. Ketiga. Wis. Udah mokel go kilo. Ngono iki marah-marah. Wis. Ngomong ya. Ketahuan mokel. Sok aku apa? Ya wis ku gampang. Wis sing penting Teni kowe, sik sok teni.